Ya. Ana pamundutan Mbak Fitri. Nggih, Mbak Limbo. Iki mau ana iki ngresake sambel kemangi karo kerinduan. Nah iki mumpung lagi icip-icip ya sing alus-alus dicip. Alus apa yane dangdutan. Iya. Wong piyayi kene iki piyayi budaya. Nggih. Sampeyan iso payu campur sari ora jasane piyayi Gunung Kidul. Oh, ora iso ngrembaka. Betul. Budaya campur sari tekan seprene. Betul, Pak De. Maestro campur sari almarhum Sapa? Mas Mantos. Oh. Nggih. Piyayi Gunung Kidul. Gunung Kidul. Aja mbok sepelekne peh Gunung Kidul pakanane diwul. Mboten. Nyatane do makmur. Nah. Wong terkaya di Indonesia itu wong Gunung Kidul. Piyayi Gunung Kidul. Jenenge Kamidi. Hah? Jenenge Kamidi. Jenengan ya tepang to? Aku ngerti wong ndem aku mau pas liwat nek tanah dijual hubungi Kamidi. Wong terkaya Wong berarti. terkaya, nomore gonta-ganti kok. Taos panglipur no. Panglipur, Ana nggih, ngersaning Mbak para Limbo. pamirsa, bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Wilujeng dalu Pak Bus daya. Nggih. Wah penontonnya kuatah nggih, Pak Wah, Dalang. luar biasa. Urunan Nah, Iki mau luwih-luwih Mas Gareng teko. Wah, garenge teko. diring. Bandemi, balangi. ya aja nyepelen. Awang Pak Dalang teko disambut meriah. Ah. Yoga teko sambut meriah, warang kono teko. Aku teko rono diutune hansip telu. Kok iso? Terus aku mlebu rono ki ya wis kon lungguh nang kono. Wah iki menika ngapunten titip batang tamu. Bintang kok. Tamu. Dambune. Bintang yen larang ya. Sapa Panjenengan apa nggih mboten larang? SPW ya, Nduk. Apa? kuwi? Sapa wae. Ih, berarti jeneng jenengan sukani 150 men mangkat ngen. Lho kok mung satu. Wis disekseni para warga ing kene lho, sapa wae. SPW. Sapa wae. Ora nggugat. Diparingi akeh, Alhamdulillah. diparingi sithik. Apike genahke. Lah kok grundel. Ya. Diaturke menapa Pak Dalang? Yo, bawa sik sing becik, pelok nenem kena, pelok barang kena. Pelok barang kena. Ya. Diaturke pelok nem mawon. Ya weh. Bawani sing becik, wah jan dasare iki yo isih enom, isih cantik. Jan nyambut gawe iki nek karo bojone seneng lho Kang Gareng. Nggih seneng. Jenengan nggih seneng to? Mungkin no. Nggih. Ya. Kula nggih. Mung bedane kowe sesuk bar nyambut gawe tekan omah bojomu turu. Nggih. Aku bar nyambut gawe tekan omah momong. Elah. Arung ngisahi wajan. Ya ora ngono banget kowe jenenge nyepeleke. Ya aja diwerdike ning kene to Pak De. Tak kandhani. Ah. Iki pekerjaan ora ala, kowe mbantu yai Bantu putri. wanita. Nah, Wedok kowe mlebu metu ngomah Membantu kuwi beban ditukrang. istri. Ya iya. Moji. Saiki aja ditokne sik lho Pak De. iya, pelok nenem Mas Gareng. Ah, ya. Jan. Tak gandrung. Tok apake? Pangkur rinoso mawon. Pangkur rinoso, Mas. Nggih. Pelok 6. Rino. Pak Oglok. Ora mungkin no. Ah, lagi. Oh, Pak Ogluk. Saya bonak Pak Oglok. Iki Kang Mas kula Mas Sigit. Oh, Iki ya dalang, wah aku nyepeleke. Sik nang Kalimantan nang Bontang kae to. Wah, sepurane komburi kaya Pak Oglok. Pak Ogluk. Angger yakne ngene Pak Ogluk iki karo gendere dhuwur gendere wisan. Ah, iya. Oh ya sok tau. Lah syukur dintai. Mas Gareng. Mas Gareng. Apa, Pak? Kowe wis nyogok rokok karo sing ngegong ae rong. Ora ngopo enggak ora. Kene ke rokok gawan kon ngomah kok kekek. Wind filter. Ah timbangane kowe engko gerdi sengeni karo sing ngegong. Ora wedi mung karo yoga. Wah, sik to, sik to iki didurus nek iki durus. Lah piye ta? Aja peh aja nyepelekke yoga. Lah aku yen wedi karo yoga lah ora teko. Oh iya. Aku berarti wani karo yoga wani teko. Nyambut gawe bareng piye supaya guyub pak kliran iki ngono lho. Oh. Ora kok wani nantang aku ya ora. Nah, ditantang piye wani? Ora wani. Aku ora sombong. Aku dengi dikroyo wong selawe ra mundur kok. Dikroyo wong selawe Ora mundur. wani. Oh, buri tembok.
Monggo. Mbok Dik. Kok bodhe toh? Wah Bunda, aku. bundas nggih, monggo. Yayi ngono. Ya sih, Dek Diajeng ngoten nih, Dek. Dek. Dik. Aku apa? Apa? Nama-namane bojone mbene yang ngene iki, Mas. Nama-namane bojo mbene yang ngene iki. Ayo ayune wong kuwi mung biasa. Ngece Sik tenane kowe iki lho. Padahal saiki jenengan kan bojone jenengan ning omah Bojomu kaya apa? Suwek ngono. Ayu mung biasa. Lah bojone jenengan pripun? Bojoku ki ayu tur dekik. Ngono lho. Padeke. Pipine. Pipine. Ngisor irung. Gusti Allah. Kuweng berarti. Iki iso ya arep wayangan kok Mas Gareng. Pak Wardo ya? Arep wayangan. Wah. Dalange jenengan. Ah iya no. Mugi-mugi lancar mangke. Amin. Nggih. Nganggo gareng ora kata? Ora. Nganggo gareng ora? Genakno Pak Wardo ya. Sesuk gampang anggere kowe konsisten karo ucapmu mau SPW. SPW. Nah, Sok Pak we. Lah. Ora mungkin. engko terus aku APW. Napa niku? Ngapusi bae. Oh, guyune sik penak. Lah ya Mas Sokres ki saya ikhlas. Sokres ki- Tersenyum dengan ikhlas. Iya. Guyu mbok ya sing ikhlas kaya piyayi-piyayi iki. Guyu kok ngecek. Ana lho yoga kene guyune mung sithik lorone ati. Piye? Sinten Pak De? Wis golek ana dhewe engko guyune mung ngene iki. Golek. Adek kaya cemplek. Sing ra iso guyu ya mesti nyelentem. Adikku lanang to? Nggih. Oh. Rangga tuk. Rangga Samudra. Rangga Samudra Ya, kok karo aku Rangga Rangga tok. tuk. Orang gathok. Sinden pamer. Pamer napa meneh? Kok iso? Alah. Pamer piye? Nyekel meke tangan-tangan. Ngerti ki nenek ali-aline kan gogel lah. Ben kesoting streme. Iki semprotan. Oh, jemene kalunge anyarno. Jari anyar. Ya ora to ya masa. Kowe jenenge ngetok-ngetok karo bojone. Nggih. Bojone ki kok kele tresna tenanan dinggon-goni. Lah iya. Ora kaya bojomu. Lah, bojoku golek dhewe sepanduke dienggo sayak. Sepanduk kolam renang dienggo sayak. Kebangetan ya. Kedalaman 6 meter. Ya Allah. Bali desa ki megah tenan. Luar biasa. Lah nggih. Nggih takoni niki kayu napa Bos? Jati no. Jati. Jati no. Jati. Kayu jati. Heeh. Nah, kayu jati ki kawit jati. Betul. Yen wit jati karo wit gedang ki kuat ndi? Kuat jati. Jati. Kuat wit gedang. Wit jati kan digraji dadine cagak ngene wong kekuatane nyangga empyak. Heeh. Kekuatan wit gedang apa jenenge wit gedang? Debok. Lah, ngarep sampean kuwi. Hah? Gunung pira sik nang dhuwur Debok. Kawula pira sak perang negara sik nang dhuwur Debok. Cek rasa kuat wit gedang. Ya, Angel lho, golek bintang tamu ngene iki angel lho. Angel tenan. gedang sing lagi dhewe gedang apa? Gedang raja. Audu. Lah gedang apa? Alah gedang mateng. Lah gedang raja yen tau ya malah sepet. Ya, masuk. Ya. Apa-apa kok ora beneran. Ora aja ngono. Ora. Kok jenengan mutung. Mutung terus mulai. Mulai wis rampung kok. Termasuk aku bintang tamu setia karo dalang. Kok iso? Saurarane biasanya bintang tamu bar goro-goro bar limbuhan sok kondur. Kondur. Mantuk. Yen kula ngenteni teko tancep kayon. Tenan. Wah, luar biasa. Karo ngenteni bayar kok. Ya, witekno ning omah dinteni bojomu ya, Kang. Angge diarep-arep. Mesake kurang daster Anu spanduk kolam renang. Ayo. Oke. Nggih. Ayane rokok sakler-saklere gene wis. Mlumpuke sadah lho. Heh? Mlumpuke sadah. Kowe gelo. Ora, aku ya wis ikhlas. Ora. Jane rencanaku Hmm? jatah saka panitia
Heeh. Kuwi ora arep tak dumke saler-saler ora. Nah, Ora arep tak udut ya ora. terus karepmu? Tak ijone gas, Bos. Tek siji. 18.000 napa pinten mriki, Bu? Gas 3 kilonan. Kali dosa. Oh, mang tumbas tengen kula 15,5. Le mlaku tekan kono iki kok ora.